apa? Untungnya tuti ya mbak? Tuti Peradali sedikit untungnya metu sih itu body shaming body shaming ini desa kora kanggu mana ijek baperan aja dadi wong merah ya mbak ya lara pikir malah meriksa no ya bro Saiki yo mesti kalah. Ayo. Hari ini enak. Aku ki istirahat. Aku bingung wis kurang istirahat saiki kok istirahat naik loh. Kok lagi apa? Ku lho. Nek pengin main untuk tamu, Bro. Tamu spesial ya ora yo. Wis yo. Saiki mae bakalan tak jak gawe konten mukbang gorengan satu desa. Ya, Mbok. Aku mbok kemana? Ora kowe mangan, wong-wong ae. Ya yo kita. Kita. Kita sing seru-seru ngono lho. Ayo. Guys, ayo. Toko gorengan, Bro, kene, Bro. Ya ora usah tok aman, Bro. Duit. Nyah, genteni. Genteni iki biasane iki kan maca Al-Qur'an iki. Heeh. Lho, bar luhur, bar subuh, bar opo maca Al-Qur'an. Wes, ayo, Bro. Kita OTW dulu, Bro. Langsung saja. Soalnya toko gorengane cedak, Bro. Ning kono. Yo, dal. Wes, Om. Langsung angkat ya. Ayo. Ber. Kok sak kuwi ning iki lho. Lagi ada mak ijol dandang kowe malah. Lah wong e ra ndek dandang jarene. Aku buat sampe tangga jam. Ijol dandang Bu nggih. Nggih. Mbas gorengan jadi duwe. Duwe di pos ijol ayu ge. Nah. Kuwi ijol wong ayu ya. Mboten. Ayo. Masih 10. Lho kira artis kuwi kok. Lah iki lu piro? Nek to. Wis ndek. Eh tuh gorengan, Bro. Nanti bakalan di mukbang dengan warga desa. Sore-sore makan gorengan sereten. Mohan. Sendirian nih, ye. Ayo. Wi. Kok kebas? Gorengane pisan lho. Tekan 2000. Oke, 7000. 8000, Mbak yo. Ya, sing panas kalau ben ada langsung kayak enggak gitu kumplek. Mas, 80.000. 80.000. Oh, dijage. Campur. Ade ye. Oke, pengiritan kiri. Dagage, Bro. Ya. Angas ono Mak Gamis. Nggih. Kalau, hei. Kayak kabeh, kayak kabeh. Nggih, nggih. Kabeh, tuh. Anget. Rono, sejakno. Eh, pengen sing anget. Nggih. Kono dadi to. Iki yo gak sembarang wong tuku tage iki lho yo. Nembene iki. Nembene iki. Oke. Nah. Oh, mboten direwangi Eka. Apa ndi? Ekae Pak Bung. Oh, nggih. Sopote Bu, Bro. Iki namine napa, Bu? Ketuk goreng. Campur. Kena gelawo. Satu galip pinten iki? 10 biji 7000. Bro. 10 biji 7000. Sing dimangkut kok lompok. Wes iki mau lho. Iki mau. Kabeh pinten iki, Bro? Tuwon kantong uang nangke 7000. Itu tuh lombok. Wes, ora bae dadi kulup. Sing tak mulih ndek niku. Nggih. Orang bakule. Orang. Ini Bu. Ya ke tangan dulu. Ini apa namanya ini? Gandos. Coba. Gandos. Tadi ini mang anu. Iki mang 80 ya. 80.000. Iki baru 35. Sing 35 apa? Yo iki campur. Ya campur. Iya, campur kafe. Saya entene. Pripun mboten sedang? Rasa ka. Resek tunggale. Rame lah. Ben, Bro. Jandang loro. Bingkong. Oke, Nek, serabi bering mbek ketan, Bro. Lengkap ning kene. Serabi, ketan, goreng. Bro, nggih. Oke, Bro. Mbak Ake, di rasa ke. Makasih ya. Masuk aja, monggo. Terus kene. Itu sak dandang ambek iki, Bro. Nanti kita bakalan mukbang bareng satu desa. Ya ora. Seru iki kok. Wes tak ada wong lucu-lucu ning desaku.
Ya pernah zoom? Tuku apa lagi? Gak salah apa lah. Lombok ya? Lombok tuku. Iya lah. Kurang. Masuk gak kurang. Masuk gue tuku gak nyamah. Iya weh. Udah sampai zoom? Ya bro. Saya bro ini wet bro. Udah sampai bro. Ayo. Mbak Kemi gue. Eh? Mbak Kemi. Mbak Kemi. Kok apa ya? Kok bisa ayo? Ayo. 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 Bro. Semantar kayak gini weh. Ben apa jenengnya? Mas toh. Gorengan mas monggo. Ayo. Ayo pak. Di pak gedang. Dek pak gedang. Gorengan. Ayo dek. Gorengan gratis. Di pak gedang. Ayo bro. Mbak dede nih. Wes. Menuk derek-derek kuno bro yo. Iya lah. Derek-derek. Ayo. Iya dilar. Ayo. Pak gedang. Yo. Yo. Hei di siapa jenengnya? Mak gedang gedang mbak. Di siapa mbak? Baru mbak Kemi. Di Kemi. Mbak Kemi yo. Mak godhong ya sak anune kok mek ngono ki piye le? Dibacok ngono lho. Halo, Bro. Yo, ketok tak kena. Aja ngono kok. Kena masarepe nggih. Nggih. Ah, nggih. Yo, monggo, Mbak. Pinarak mriki riyen. Ayo, Mbak. Ndak celuk ya. Bersama. Mundul, mundul. Stoyo, stoyo. Adam, dam, dam. Akeh kok. Ayo, Dim. Kuatah, Dim. Ayo. Ki wake banget brosole bro. Pokoke mek apa mang gelas? Dam. Dam kalau dam godhong. Walah kalau bro, sapa jenenge? Mbah Kem bro. Mbah Kem. Mbah Kem membaca iwang bro. Baca iwang kalau geser bro. Mbah Kem bro. Oh, lek ngene arek bacoki bro. Dadi ora enek tumbas iki enek gede. Ora tumbas. Gratis. Gratis ya, Pak. Gratis, guys. Mbah Kem bro. Iya, yuk. Sakit, Mbak? Oke. Oke, Bro. Nah, kita mau bank bersama, Mbak. Pokoknya, Mbak. Orang-orang, Mbak. Eh? Baik, monggo. Ayo, Rene, ten. Ayo, celuk imawon. Gorengan, kerat, kuatah, gratis. Ayo, monggo. Eh, betul celuk kabeh, Bro, Mbak. Anu. Mbak? Ayo, Mbak. Ngasarin, betul apa? Betul apa, mereka, Mbak, ayo. Pancaan. Lagi bro, ya lah. Aje, wara-wara de, wara-wara de. Gorengan, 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 yo. Ge, makan bersama de, makan bersama. Ge, betul. Telasari ya tumpangin nek. Bentar dulu. Eh, kok lombok kurang ora? Enggak, lombok kurang ora. Larara. Tukuan untuk nek. Kilo nek. Wes, wes. Lho lagi minume? Minume? Lah niku mboten enten. Buar ki uga pokok ben dite. Kok ngene iki? Cilah. Mbak banyu, Mbak. Galon mawon. Galon, Mbak. Jenengan sadian galon mboten? Yo. Nggih, sadian setunggal, Mbah. Lho galon mawon ngombe piye lah kok. Yo kan ambek gelas. Nggih. Kalehkan, Mbah. Wong aku ki ra ngombe ngono kuwi pin pemek dhewe. Oh, ngeten. Nggih. Godhokan. Nggih. Soale anu, Bro. Banyu galon cocok-cocokan ketemu mriki, nggih, Mbah. Wis nek gak cocok ngageme godhokan. Godhokan nggih, Mbah. Nggih. Gak usah ngono. Kok malah tontong ya, Mbok? Eh, nyodor ini, aku baret, Mbak Kemi. Tontong berapa, Mbak? Mbak. Mbak, balah, balah, ku kena. Balah, masak-masak. Masak-masak. Udah, Sopo. Ini Dewi. Aduh, anu, Bro. Daerah kena lho, Mbok. Ayo, cari, Mbok. Jam-jamret, tak cari. Taro tuku anu, Mbok. Gih, Mbak. Taro nganu, tuku lombok, ayo. Loku lombok, Mbok. Iya. Kurang, Mas Arifin. Enggak, enggak. Pedes, Mbok. Ayo. Lombok. Ya ayo. Mesti lombok akeh kok. Kayak dhewe sak meneh kae. Mbok kok malah lombok lho. Gak mesti karo woro-woro. Tuwek wetenge ya loro. Ora kok lombok. Mbak Dam kro celo. Wong kene iki kintil lho. Ayo, Mbak. Yo. Ayo, Mbak Den. Ayo, di Mbak Isma. Cari kemi gak gelem dicelukan nek pinahane dadi. Nggih, mboten purun. Gelem, jute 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 kon rene ra gelem. Ra gelem ya wis. Sayo. Lah yo gelem ae. Mbok ngeten kok. Ora kowe. Arek mangane Bro ya. Nggih, yo monggo. Oh. Ayo, Pak.
Nah, niki. Aku krungu. Larai bo. Larai bo. Apa? Cek Mbak Mamu ngomong nang omah. Lek Mamu nang kancelo, la yo mon di atas mulih. Eh, nanti cilik rene. Nah. Ayo, Par. Pari. Eri rene, Par. Pun. Nah, wes. Wes, bawa banyu. Jangan mboten anu, Mbah. Napa jeneng kale sekul? Aku bar mangan, guys. Sawan. Wah, nggih pun, Dek. Nggih. Jeru, Bro. Di paringi minum. Iki? Ya. Dongak, dongak. Aku kudu ngomong iki ndak wayo. Mbah-mbah anu kene. Tak celuk kabeh. Ayo, Mbah. Monggo baru. Pring mendarat. Dogene kabeh. Minggu ya padha nama. Gorengan. Pun miles doyo niki enten selegi. Enten sing kecut asin. Walah, Pin. Pripun? Aku ngomong ana segone. Ketan deh. Ya, nek aduh jenengan pengen mam beto nasi piyambak. Eh? Karena dosen yo. Yo. Mbah, buka, Mbah. Yo enek jaminan kok sego. Sesuk tak masakan, Mbah Kemi awai madame sekarang Mas Haripin. Nggih. Terima kasih. Mas, sama-sama. Ya, monggo, Mbah. Pun monggo. Kena ngrenten tiang di stop mawon. Nggih, wonten kabeh. Pinggir niku. Gorengan, gorengan. Woi, woi. Ayo, ayo. Ayo, monggo. Nggih, monggo-monggo. Adek, monggo, Dek. Ayo. Ya, pun langsung disuwargake langsung. Berdoa dulu lah. Berdoa. Ayo, yang berdoa. Mbak Kem, Mbak Kem. Ayo, berdoa Mbak Kem. Bon, yo, mangga. Yo. Bon, mangga. Trending. Trending, bon, mangga. Wes, tangan dia. Iki apa ki, Mang? Ketan, guys. Ayo, Mbak. Badane ayo. Ketan. Ayo, Mang, iki aku. Aku tempe ae. Tempe ya, Mbak. Sini. Pergorengan, Bro. Daud. Datang di tang. Tahu mergo gitean. Tahu. Lah, yo. Ya, Mbak. Nyebut. Nyebut rasanya, Mbah. Eco. Eco. Eco nggih. Yo gratis. Gratis. Ratu. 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 Ratu lombas. Modale basa modal. Mboten modal. Arek mangan. Iki kale napa niku ketan. Mantep, Pin. Mantep. Bandung. Anak putih. Putih. Emput, Bro. Emput. Emput. Desa yo nek muni emput. Emput. Jabiasno. Anak mau bahar pun bahar rasane, Mbah. Mantep rasane kelapane wagi. Tangi turu marai yo. Ngelawan ibu-ibu. Mangan tengah ratan. Montar enggak rata lho, Bro. Wes, ora enak sing wani, Bro, kecuali ibu-ibu merah, Bro. Wes, nanti iki. Merah galak-galak. Iki nek jujur eling Mbah Raji ketanku iki. Nggih. Kok wedang. Kok tenan apa? Nggih, le bojone, Bro. Ya. Wes, gak apa. Nanti pangan. Bojo eling bojo. Eling bojo, Bro. Aku masak tarian. Monggo. Wong iki coba nek soalnya enek mendarat. Temu di mendarat e? Kelonan kono lho. Oh, kelonan mriko. Sopo bae sakane sakane sreten iki. Kayak rasak meneh kae iki. Aku tereng yo Mbah mangan iki aku yo ini sreten iki, Mbah. Iya. Mbah mangan datang gone Karsono tak kira wis mulai jam 4 to wong anek mulai cek. Sing paling doyan lombok. Iki tok. Kis, kakak ini lomba akeh, tantangan yang keruan ini. Eh? Apa? Tambahan. Iya, Mbak. Apa? Telan? Langkau lima. Yakin? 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 Ya. Lalu ya? Terus dong. Tak terus? Tambah lagi sama nukai? Wah, anu, ra anu. Mungkin pernah petang ini. Lomba lagi gede. Walah. Monggong. Walah. Madame tantangannya mangan lombok, Cak. Lombok iki mangga. Untune Mbak Kem ora cedas. Cedas. Lha opo sih, Cok?
Nek jenengan mboten dicuwel blas niki. Nek tak cuwel, Guys. Cuwel, Guys. Nah. Blok to, ane yo mengramandumi. Nah, lah nggih ketan mboten pandumi niku. Lah ku manggit ku kan dokter. Kok kan botol enak. Ya ana kan ana ketan. Kan kalih desa kuwi ya, Le. Mantap. Mantap. Tempe tok senengane. Liyane ora seneng. Ora seneng. Celegil iki ngene iki, Mbak. Mareki, Mbak. Untune lara legi. Oh, ngoten. Heeh. Kuwing. Untune caplok. Caplok. Lu seneng cedak mangan anu ora kenek wong ora nyentuh. Untune. Jagal wingi wis untune. Entek. Ada entek kan. Untune tuti. Apa? Untune nek tuti ya, Mbak. Tuti. Untune metu sithik. Body shaming. Body shaming ini desa kok ora kanggo, Bro. Kok nek ijek baperan aja dadi wong merah, yo Mbak ya. Yo Mbak ya. Lara pikir. Lara pikir malah meriksakno iku, Bro. Yo Bro. Kapan aja dadi wong merah, Bro. Anak kok tinggal karo Salini. Ndelok Salini Kakak. 200 to, Mbak? Heeh, kae udah, Ben. Dapin 200, Mbak. Pening ndi, Mbak? Kan dhisik. Kan dua, Bro. Mbahku lho, Mbah Mangun celuk ah, Mbahku lho. Masum. Kalau kok dere metu lah rame-rame kok biasane piye? Ngono ki mbok dang metu ngono ya. Lah ngono. Aku ki anggere anak apa? Metu. Ah, ngono ae, Mbak. Lah, iki meng salah paham kedhongan kali aku. Ngoten kok nggo baskom. Kan nggo apa? Ora iden. Kon gamis merah meneng ae ora kok nggo baskom. Matane kan nggo baskom. Nggih. Ngono kok aku ngono. Betul teng tok ae. Delok e, Pak. Malah tak panas. Delok e, Pak. Wis engko mbok. Engko marono, ya ora. Tak telok. Udah bedo mek. Ana bisa gongang. Engko sisane piro? Lah nggih. Apa? Kenapa, Bro? Nggih, mungkin gampang, mungkin mendet riyen penting sampe mriki. Wah, lawan mbok kok setan. Des, ana gongang. Eh, gandoso enak mantep. Boleh tak telue kelenger. Oh, fotone Sriani kayak kene ya. Kayak ginjel tok ae, Mbak. Ginjel tangan mbek ginjel kiwa. Iya. Nanti tak no. Lah buang apa? Hari iki, Mbak. Gimana? Apa lampu cedeng, Mbak Demes teluk-teluk. Keren, Mbak. Mbak Kem. Nyata Mbak Kem. Mbak Kem aku. Lambuk nuk, Bro. Nek dia untung tak rodos petu sampe jarane untung. Malah slilitan, Mbak, nggih. Dimut ae permangan aku. Permangan yo wis opo? Ngapain lah? Nonton melon bareng-bareng. Wah, gue pelas. Tempe. Tempe apa? Olah tempe iki. Tempe. Siapa bodoh iki? Par. Lah mang nek karo ning kono kok mbok sok kabeh rek. Mas separoan nak yo. Kono yo. Emang disalini sapa? Heeh. Eh, udah kemek. Jang. Kejang. 100 isi rembes emang. Iya, 100 tenan rapi. Cuk, aneh ngono mang. 100 tenan rawe. Ngapain di Raci Loro ya? Par! Mas Haripin, halo mas. Super! Tempe satu, wes tempe satu. Halo mas. Pari bro, pari sudah besar. Ya merah. Tempe satu. Sing uyoi dek nih, berapa tahun unan mbak? Apa ya? Sekarang tahun kok. Sejilin ya, orang tahun ya. Dua tahunan mbak ya? Berarti hampir dua tahun bro. Ini hampir tiga bro. Iya deh. Ada ini agarana wis. Yo telung tahun. Telung tahun. Wis 2 tahunan lebih, Bro. Peri. Video sing viral kok di. Saya wis sekolah ya. Wis pinten Peri? TK kecil. TK kecil. Bo ndam dede. Wis. Wis sira telepone dandang, Bo. Lagi mulai. Apa nambah Deni wis. Makasih ya, Pi. Eh, sama-sama, De. Di dadang. Anak kok mana namanya? Wes, telepon dadang. Ya, telepon ya. Oke. Oh, telepon ke. Hari ini. Ya. Kok melompat ada, Dok? Enggak, enggak.
Ya, wis. Yo. Sing kono kono dalu, Mbah. Heeh, ini, guys. Oke. Oke, guys. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini apa, Mbah? Hari ini saya enggak tahu, guys. Pariane apa? Pariane, parian, parian, Mbah. Sok pinggire. Terus aja dilirik nek sing duwe. Aku orang demek, aku bonek. Aku ora demek tok ngono malah ripi. Nggih, nggih. Lagi ya, yuk asli rene. Pon, terima kasih ya. Kayak jalur rayu. Yuk asli poso bro. Tahu gue nih, yuk asli poso. Nah, ini namanya yuk asli deh. Yuk asli, terima kasih ya. Terima kasih, terima kasih. Sampai foto buah. Kas, berhenti kas. Oh, tuku wangi. Oh, kasni tuku wangi. Wes, tak kono wong genteng. Wes, wes, Mbah. Pun, Mbah. Pun. Pun, sampun. Oke, makasih ya. Oke. Sami-sami. Wes, Bro. Kita lanjut, Bro. Ke daerah sana. Ngopeng bareng, ya wes. Sami-sami. Sami-sami, Mbak. Ye, wes, Bro. Lanjut lagi, lanjut lagi. Terima kasih, terima kasih. Nggih, sami. Bon, bon, bon. Bon, bon. Wis tentan karo nggone par ini. Wis ayo. Bro, yo. Ya kono yo to. Lanjut, Bro. Nggih, monggo, Mbah. Yo. Mukbang bareng-bareng, Mbah. Yo. Gorengan, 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 Bon. Monggo. Nah. Ini pinggir jalan oleh, Bro. Yo. Monggo, monggo, Dek. Mboten apa, Mbah? Alah, kok si mampi ambak kok. Nggih, iki cuma bareng-bareng bro ya. Bandik ya, Mas. Apa kangen tempe pintan? Apa tempe? Pon mencet napa niku? Iki lho tempenya. Tempe wis kan biasa antarana. Lah mau nggone lek rukimi kono iki wis. Oh, kurang entekno. Alhamdulillah bro. Laris bro. Laris manis. Laris laris laris. Sak derenge ulan poso nggih, Mbah. Makane kan mboten sanget anu makan-makan siang. Ono es, Mas. Ono es. Ore, oke. Nanti anu, Mbah, napa jenenge seperti biasa keluarga Mae mungkin setiap hari Jumat makan-makan tenggriya nggih. Oke, mesti mungkin paringi kelancaran ben iso makan-makan bareng Mbak ya. Iya, moko nek pokoke wong poso ki nek pira Jumat ya le. Nggih, Jumat kan mung pepapa. Kita nggo Jumat nggo apa ya. Nggih. Tiap Jumat ya dikhususna nang omah. Nang omah mriko mungkin makan makan bareng sareng. Dandange aku ah. Lho, dandange aku ra ento. Nggih, sepoko nanti bro. Asale ya. Man poso-poso nanti setiap Jumat berkah bakalan makan-makan di rumah sana bareng-bareng dengan warga desa. Terus dan terus bro. Setiap hari Jumat nanti Pak Man. Terus dan terus setiap hari. Menune pengen nopo niki? Jenengan sedaya, Mbah? Mungkin pas hari Jumat menune pengen nopo? Daging nopo kerupuk? Manut. Nggih. Nggih. Nggih, daging ya, Mbok ya. Pak, iki pamane posone bulan napa iki? Tanggal piro? Tanggal 22. Tanggal 22 bulane tanggal 22 April. Ya, ulah niki. Ora wis apa-apa. Rebo iki lho, Soben. Rebo. April. Lah niki kan arep bodone ae. Bodone. Posone gak melu. Posone ora sampe. Posone ulane. Posone ulane, Bro. Nah, ini. Halo, awes aku. Ya rebo pertama. Ya rebo apa Mbak? Kira ya dinas nggih pangan aku. Nggih, siap. Siap, Mbak. Dipun, Mbah matur suwun sangat nggih, Dek. Monggo. Makasih kula sami. Mbak tau rono. Pripun? Katurun antek. Nggih. Ono kae dhuwit sing akeh ya. Nggih, mungkin. Anak-anak padha ae. Ditungake mugi-mugi lancar, Mbak, nggih. Iya. Padha saged bagi-bagi. Iya, iya. Nggih, berguna bagi nusa dan bangsa. Mbak pahlawan ae, Mbak ya. Ya le ya. Nggih, matur suwun. Ngene ya ngono.
Eh, Pak. Ya susah keten kene gorengan iki. Ya oke, besok Beijing tinggal mriki dhek. Ya wis susah keten apa tok reng apa tok mes. Patok krimis. Yo sae, Pak. Ngaten. Ya pon Pak, semoga matur suwun nggih. Nyuwun pamit. Ya besok bro ditunggu, kita bakalan mubeng apa bersama warga Desa Merah gitu ya. Iya, kentenan bro. Iya. Saya kono saya kene. Kono saya kene. Wis yo. Mbahke ngantek momong. Heeh, wis yo. Wis kenten kene. Yo. Wis. Yo lanjut pulang monggo, Dek. Wis bro ya, jadi begitulah bro kentenan awake dhewe. Besok bakalan gawe tau blat yo nek golek isik bro. Soalnya tau blat wangel, golek aneh. Yo.